Wah, panusmaning jajalan akskertaning bauna iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban matur ngesan Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu kan bekti kula konjo. Yo. Kula tampi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula tine penyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing Naman Ngadi Lengleng. Monggo mboten tali waring saderengipun paring kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa Yai Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babakan perkawis menika mboten namung mbebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih, mboten menapa-menapa, Kok Prabu mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten emban iki matur dhateng sampun Yai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sapenake dhewe. Iki Prameswari. Pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu, kula wonten maring adawuh. Menapa panjenengan tindakaken menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten, bloko suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentrol saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong, kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon niki badhe gendhak sikil kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye. Ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara Ngastina. Ing ngatasé Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunakake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama marang nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendhak sikara karo Dewi Banowati, padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Matobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki karepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni amamu. Kae garwane Yai Prabu Duryudana.
Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk roh mating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono kok ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blanja Bu, durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning mletes. Ngarmuni penake pepepepepepe. Ra tekan-tekan. Wah, lereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Asale ngono nek dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong. Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lho paksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba. Ayo maneman. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah parus mari jajalan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dereng aku Baladewa. Kelapa kepranggul mungging ngayuda kebabak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adik kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep ngapa kowe rantak-rantak aku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel. Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto.
Aku menungsa normal. Aku ndek akal budi. Lah ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu. Pecah genti sirahmu. Upuh godhong sirahmu. Tibakno nyong. Hai, hai. Wah. Waduh. Gilani pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti mung malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Depate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjong akhirat aja dutak Prawandono.
Panduna sing maju. Rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Drona. Ayo maju kene, mungsuh Bagong ora isin aja dundang. Ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manuk paning jajaranan Bagong. Pripun Kakang Drona? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepancingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sedyane ana. Bagong Malik jaran Dewate. Mongko pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Dewate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajari. Nek ora ndodok nguyuh maneh ta. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Drona majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangke pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok ming didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih, nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, kula aturi seminggah. Kon piyak salandhan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu banget. Eling-eling kula Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Ndadosaken gagating driya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa.
semalane ngrat. Gleng-gleng jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amon Srawata jamrata manyeng panca padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lele. Kowe wani maju nang ngarepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ati kowe ada pedet cedak kare. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepeten oleh omong. Anggere alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati dhisik kowe. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa ndak kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggale. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun merampros badhe nderek pecah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adawuh. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang menawi mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak citi kabeh kowe. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Teman gumun tak jiut Radarana. Tobat mengko. Atenan. Mengko tenan lho iki. Iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika.
Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tanganku. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Sobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Sobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye. Iki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Inggih. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh. Busa oyon oh
Damar sewu kencar-kencar nganti kaya wanci ratri tan prabeda kaya wanci rina Purayagung negari Ngamarta ya ing Indraprastha njabak nganti kaya tarulata ingkang tuwuh ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa begamber melabar yaya samudra datan motebi wis keparang lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan Kantunata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaking Pandhawa satru ing Jodipati ya ing nunggul pawan Raden Harya Werkudara jumeneng Anggregancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwaktu ing naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Ngamarta nenggih waragiling Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Nakula Sadewa ya Raden Pintek Kangsen parandene katingal tidhem jinem tanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sang katong katingal rengu pasuryaning nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndrawati dadya persasat kaya lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling sang nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan dewaning sun Koko Prabu
persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging sila kresna parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta kadidhe lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Dwarawati asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaningipun Kakang kunjung sa paduka Yayi Prabu kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu Kresna kakangku aku ngaturake basa aku katura Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya Arjuna ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunju Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya kembar ndak tampa pangestu Tampanana kembar iya kula pundi nggo jimat lho nggih kula pundi nggo jimat paripe Koko Prabu Yayi sumangka sawanipun ing Raka ing Dwarawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta mengko suraos kados pundi mugi kepareng hamba barana ingkang dhateng Raka ing Dwarawati Yayi Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta nanging krana saking reraosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayi pun Puntadewa bilih panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu dinten sak mangke nandhang sakit utawi nandhang raga ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para panakawan malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacat dening para kawula sinengguh satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika panakawan mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayah tur jagat Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para panakawan Koko Prabu kasinggihan mekaten mula Werkudara nggih Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono ala apa tentopun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing Si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang wis mebar Bagong nandhang lara saora-orane tilik marang kananing Si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning panakawan Bagong Bratasena ing Bremara remangus wiyung ngambrangangang kati karunaning kaswase Yaneng marga memalat kung dosang gondo wastrat mojo
sadereng ngantos paripurna mimbal wacana. Kasaru ing mlajar-mlajar Kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambahung Kesra katite merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kawan Panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula wonten paring dawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lelambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sak mangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kelawan anak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun? Kresna, aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang, nganti pun Kakang disuraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Lah dalah Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Panakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Astina Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasekecak lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu, kula titip jiwananing kadang kula pun Janaka.
Arjuna kula maring adawuh ya bener aku Ramaido kaya ngapa to kebrongoting rasamu tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Amarta klepat kowe arep nendi ngumpati dhateng Bagong mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung orek-orek dhateng pasuryanipun Bendara ing mboten badhe ical slaminipun gesang nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun nggibang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Panakawan Bagong satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi larak tenan to kosek to aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narar sing ganep ndak kira Siadi wis apal marang pambeganing Panakawan apa ya kelakon ing atase Bagong kuwi kok nggibang Yayi Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to ya bener apa ora nadan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura nanging kosek to Janaka Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati inggih lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan inggih saiki ngene kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng paduka Bagong tilik ana ning Karang Kadempel yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik karepe piye niate apa monggo yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane elinga Janaka Ngamarta kuwi duwe pradata adil duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya mekaten Koko Prabu sabar aja nganti kesluru inggih ngestaken ayo tak kanthi menyang Karang Kadempel yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener aja mbok dukani lho Janaka mboten Koko Prabu ngestaken dawuh blegegek sadulita. Anak-anakku wis rampung nggone padha gegojekan. Ki mergi bapak lenggah piyambak niku terus napa sing dipenggalih, napa sing dipikir kok semune wonten bab sing wigati, Pak. Nggih. Jane upama tak gagas kuwi ya ora ana gunane ning kok gumawang ana ing pikir ora ilang-ilang. Enten apa? Kok aku ngimpekke anakku Bagong tak rabekke. Mongko mantene wedok urung eneng iki bocahe wis nyandang cara manten lanang. Wah. Bareng tangi saka turu geragap. Nggos-nggosan napasku kringetku nganti kaya klapa dineres. Tekan sprene kok kaya ora iso ilang ki eneng apa iki? Miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesami Balwacana kasaru praptaning Raden Arjuna tumrojok tanpa harapan kaya kaget Lurah Semar Badranaya Semare katen prayekna smuleres
Mulatmara sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha katang haywataya wantah ndara kula ya Kakang Semar bekti kula nggih Den ya tak tampa bekti kula ndara ya nala garing bekti kula Gus ya tak tampa bekti kula ndara Kakang Semar praptaku ning Karang Kadempel sayekti mung butuh kelawan atma jamu ya kuwi panakawanku Bagong enten apa lha niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine ndika ndara betah kaliyan anak kula Bagong nun maju mrene enten apa maju ora sagoke antakon Bagong gunjang kanjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku Petruk napa Gareng kok kula sing ditimbali ora nyono babar pisan jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ning negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungsa ingkang aran Bagong ingkang wani gebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna lha kok dadi kowe wani bakal gebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati wis sumuk nyawamu kepengin tinjo ngakhirat kepengin mruput sowan pangayunaning Gusti Maragage kowe matura Panakawan Bagong piye to Pak iki aku kira ngopo-ngopo nang omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono ora sakokean gunem tanpa guna aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan Gong mbok ya sing apik kurang amu apa to kowe dikayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono mula wektu dina iki kowe ngaku apa Panakawan Bagong ora ngaku aja kelakon dosa tak longgo parung wadukmu kene marganing Paduka mlayu ale mlayu ndak Ndara Janaka anak kula dioyak-oyak kalih Ndara Janaka lha dalah Janaka ora meper marangmu bal-baling kanepson mekasan rada ndhisiki lakune lawan aku tumuli tekan kene bakal gendak sikara karo anakmu Kakang Semar nika lho Bagong dioyak-oyak lha dalah ayo terus yo
Lah kok kaya wis ora iso dindakake kamurkane Ndara Janaka. Ya ming gandeng Bagong iki anakku. Nek nganti cilik lara gedening tekaning pati, aku ora trima. Tak enteni babaring lakon iki. Sial. Ora ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka mengsak aku kok dadi ngebang karo Ndara Banowati ki njur aku ki ndek kaya apa. Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki. Mongko kae nek ngoyak wong ki nek urung nganti pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis. Mongko ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggir segala iki rame, mongko iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Wah wis jam 3:04 kurang seprapat. Ya wis do sayah mesti. Angkringan ya wis nglalu wae aku mbangane urip. Wah! Kresna Senayang manggalung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta Arjuna wonten maring adawu. Wong nuruti karo karep, wong nuruti lawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi. Sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson. Iya, aku percaya. Kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banowati nadyan pun Kakang ora nate mbok wenehi ngerti nanging aku wis ngerti gelagat lan pasmon. Inggih. Mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Prabu Mandura banjur mubal kanepsonmu. Satemah ora iso mbok peper. Tumuli kowe mentala karo Bagong. Lah iki perkarane ngene. Nek nganti Bagong nyemplung segara, iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar. Siji, angka loro, yen apa kang digendikake Koko Prabu Mandura mau, sayektine ora padha kelawan kasunyatan, tanggung jawabmu saya akeh lho. Koko Prabu, ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati, merga kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Takon sabar, takon alon-alon, ning kowe meranggal, kowe nerak pacak nerajang perbatang, kowe marojol saka sela-selane Garut. Orang batuku kula kados pundi dititik negara Ngastina. Yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati. Yen Bagong ana tegese iki ora lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna. Lurah Bagong kombak kumbul kabento alun saya nengah nalika semanten kacarita wis datan grahita gesang parandene kaya wis tekaning padi mulat diwaning samudra Sang Hyang Pikulun Bathara Baruna wis ora nyaut kuandaning Lurah Bagong. Gek teko-teko
Marana Smobang Wangaruna kadinetraning ukarapo sabdaning kokila ring kanikara saketar kene dongane engkong ler wowo sing pene panca papatokeng ayam mono Mastu nama sidam skaring bawuna langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun Pukulun Sanghyang Baruna. Oh, Pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Ya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu Merga saka daya ulun. Kok kula mboten pejah mapan teng dasaring samudra Merga saka daya ulun. Apa to sababe dene ulun nyaut kelawan jeneng kita, sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Bu Ulun? Bagong, Nun. kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. Nggih. Ning didakwa tumindak kang ora prayoga. Mula dina samengko kita kudu bisa mbabar sarta kudu bisa ngrampungake perkara ing mapan negara Ngastina. Sanane pripun? Kula nek nganti metungul teng daratan Kunandara Janaka mesti kula dipateni. Mula balimu ning daratan ora wujud Bagong. Ulun dandani. Dandani wujud menapa, Bu Ulun? Ulun dandani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wit. Kula Iya. ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja.
Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Lho nggih. Kula nderek paduka pukulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning masarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah hengkung sumungkem guling Undang kancing langit kelap-lapaton lirakin sanging risang mawe gandrung Bagong Wonten jawab. Wah, dandane ya tuwek. Arepku ki dadi nom ngono lho. ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, Kowe nganggo jeneng utawa peparab begawan Godo Gitik. wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal babar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken dawuh. Ulun paniki budal ning daratan. Lho niki ngestakaken dawuh pukul. Piye? Ora ngira babar pisan lho, Pak. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa ya terpaksa. Tobat to. Piye temonjat. Tobat to. Pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banowati, ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun to pegatane Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa wonten semandhi kaliyan Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten niku. Menika keunggulanipun Lurah Bagong.
Nah iya ya piye meneh karang mbuh iki. Kok iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun apa napa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ing Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan. Menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika. Tobat sing timbang aku ramu ya Dimas. Ya merga ketukulan rasa tresna ning atiku mangsan aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken. Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tengatone wis ora ana. Dengar. Arep pameng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku saiki. Bagong. Nun. Ayo, kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kalih Banowati, tak pecah ndasmu, mang pecah nek iso. Janani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu mong tibake mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor omonganmu sak penake dhewe pecah siramu mang pecah nek iso. Mboten mawon. Pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserot banter banget nggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten kula remen. Pokoke sapa sing arep ganggu gawe awake dhewe, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Inggih. Kok ya wis kok ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ana jelehe. Nekat banget. Piye? Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak.
Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. Wiladalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng pareng paduka golek jago wonten pundi asta malaku? Pendhita Janaka kasinggihan kok le nyadik men Penemban kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula Begawan Gada Githik. Gada Githik nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ora dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Anjur dibadarke saiki. Penemban Gada Githik wonten dawuh. Sampeyan sinten sinuwun? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Engkang wingkang sinten Raden Janaka? Titis penditanipun Titis. Kok ketingal pasuryanipun Raden Janaka kok ketingal sluntrut. Apa? Sluntrut jelek-klutrut. Sluntrut jelek. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. Kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Gada Githik kula wonten dawuh. Aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira? Jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Wah, penyakit. Sapa sing penyakiten sapa? Mboten wonten, mboten. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek Astina niku wonten maling to? Iya, pancen ngono. Wah, keparat ku karepe dhewe. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu, mbok kula dipun paringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna.
Tobat nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung klomoh. Lah seneng iye. Lah seneng. Tresno Kang Mas tresno. Piye to kowe ora? Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi. Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Sithik ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni. Sapa iki Pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane padha karo aku padha wae. Iki sing gawe masalah nganti aku doya-oya karo Ndara Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo sapa jenenge iki Barjo. Sama dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, apa-apa digawe kleru. Sapa we? Begawan Godho Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kancane. Ucap kaceta nalika semanten. Begawan Godho Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging anggane ing Kilurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Kilurah Bagong nenggedegya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lelakonmu? Estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Weh lah dalah. Ya wis yen kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta. Lha niki ngestakaken dawuh sinuwun. Aku ngerti karo kowe Begawan Godho Gitik, aku iki ngerti karo kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa ming arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wis cilaka. Dara Begawan Godho Gitik.
Nggih, ning asline kula dudu Begawan Godhog Githik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng Taman Purmodar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali ya karepmu ora ya karepmu. Duh, kula niku mengke bengi isih pentas. Nek ra malih Bagong sing ngancani Petruk, kalih Gareng sapa? Wah. Iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Nemban cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Prenjana. Jwapure ra. Boyo wis ora salin le, salin. Bapakne endi kok nyalini aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandra. Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malih kaya wingi-wingi. Heeh. Bagong sing nang Taman Negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Gong? Anu Jem Sapu Jagat. Oh, Sing tunggu kringin kurung negara Ngendra Prasta. Woi, Jandra, drangan kae. endi? Kae mbok nonton gak lho, apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah! Wah didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Gong.